Loh, loh, loh. Lek nyebok piye iki kok? Lek nyeblok piye? Lek nyeblok piye nek engkau? Enggak nyebok piye? Lek nyebok kluthek niku piye iki engko? Engko ngene iki. Iki engko. Engko iki engko. Engko iki engko. Engko iki engko. Diamangi Kak. Ya. Heeh. Hmm. Hmm. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Apa? Apa? Gawok mesti ngana ya. Mesti gawok iki. Mesti gawok iki. Mesti gawok iki. Cina. Apa bene? Udah montor. Apa? Ya. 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 Coba Wi. Coba Wi. Coba Wi. Nepok engko. Nepok kluthek ngono engko. Ayah wis neni ibu engko. Coba. Coba ibumu. Yo. Heeh. Yo. Awas. Oh, gludek plokok. Ngono lho. Oh. Nyeblok tenan to. Lho. Lho. Piye iki? Lho. Oh, iki kok nyeblok iki engko. Ya Allah. Iki bocah. Lho. Apa ngono iki? Dolanan apa kuwi? Loh. Dolanan apa tole? Apa kuwi? Nah, ngono lho. Wigi. Eh. Ono ki napa? Alah. Oh. Napa ngono ki? Ngono kuwi napa? Napa ngono lho? Le. Napa ngono lho? Napa ngono lho gigi. Iya, galak. Allah. Nani to imang iki? Nani? Heeh. Oh. Diam. Apa? Oh.
Mm. Oh, kakakmu si bobo lo, bukan. Bukan kakakmu lo. Kakakmu si bobo bukan kakakmu. Kakakmu bukan. Oh, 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 oh. Oh, kelupa ibumu. Oh, jamban-jamban. Jamban nakal. Oh, nakal. Nakal ba dyan? Jamban nakal. No, nakal. Kebablasan lah guyune. Weh, nek guyune kebablasan kayak nangis lho. Kebablasan nangis engko. Aja. Penak, santai-santai ning bojoke kakak penak. Oh, oh, penak banget ini lho. Wah. Kalau kakak ben bangun ini lho. Ya. Santai-santai ning bojoke kakak. Apa yo? Apa lo kok merah-merah iki? Lah. Kuwi kakakmu sik bobo. Alah, landean ning boyoke kakak ae ya, heeh. Penak. Cah loro iki setel lho cah loro iki. Adike kaya ngono kakake merem. Iya. Heeh. Oh, lo. Lah. Mana kita? Ole. Shh. Mana ada? Yang nggak ngendi iki? Mah ya menengah. Naik lah. Allah. Mendung. Berkabut mendung. Kering. Neng ndi ta iki? Neng ndi ta iki? Delokan. Oh, delok kodhok. Heeh. Oh. Delok kodhok, heeh. Ya, Lek. Meneng ae ta? Tole. Mah ya lek dijak jalan-jalan kayak meneng ae iki. Saya meneng ae. Sok meneng ae lek. Ngono lho. Ya ngono lho. Loh, alak nendi ke kerangkeng ambek ayah.
Wow, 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 wow. Oh, wow, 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 wow. Oh, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Gimana mas? Gimana mas lo? Gimana mas lo? Gimana mas lo? Masih jalan-jalan mas. Masih jalan-jalan. Kok meneng ae? Kok meneng ae? Dingin dah. Dingin dah, Lek. Ya, Lek.